mila sedekah niku penting. Kanjeng Nabi ngendika inna fis shadaqati khamsa khisalin. Sak temene sedekah kuwi ana 5 kebagusan. Siji, al-ula taziduhum fi amwalihim. Nomor siji, sedekah kuwi nambahi kowe kabeh nanggon bandane kowe kabeh. Tiang ahli sedekah bandane ditambahi dening Gusti. Mulane ana wong bandane kok ora tambah-tambah, aja nyalahke wong liya. Mbok menawa kurang sedekah, mboten mawon niku. Lho nggih mboten niku. Sedekah niku Nabi ngendika siji nambahi bondo. Ping kalih Nabi ngendika wasaniatu dawaun lil maradi. Wong sedekah kuwi iso dadi lantarane nggo ngobati penyakit. Nabi ngendika dawaun lil maradi. Kula teruske mboten. Nomor 3, yarfa'ullahu ta'ala anhumul bala'a. Sedekah kuwi Allah ngilangaken nyangka wong kuwi bencana. Donge arep entuk bencana, mbasa sedekah ra sida entuk bencana. Nomor 4, Nabi ngendika yamurruna ala syrati kal barkil khotif. Tiang ingkang sedekah linangkung sedekah kanggo berkat muludan. Nggih mboten niku. Wong kuwi sok lewat wat siratal mustaqim kal barkil khotif, kaya manuk alap-alap sing nyamber. Dadi sok nang akhirat ki nek liwat wat siratal mustaqim liwat ki cepet banter. Mula sok kula karo jenengan delok-delokan wae. Nek sing lewat wat kok ketengkelek oh biyen kurang sedekah ngono wae. Mudeng mboten. Nek lewate cepet oh kuwi tandha istiqomah sedekah. Kula teruske mboten. Nomor gangsal Nabi ngendika wal khamisatu yadkhulunal jannata bi ghairi hisabin wala adzabin. Nomor gangsal mlebu swarga tanpa hisab lan tanpa siksa. Niku manfaate sedekah. Linangkung sedekah nggo mbiayani maulid Nabi.